Kowe manut ning negaraku. Kowe nek dadi kepalaku uripmu makmur, umahmu tak bangun. Jaluk apa tak turuti. Gendong tingkat 27 tak turuti. Arep apa krama meneh arep tak turuti. Aku wis ora duwe milik banda dunya sing kaya kowe. Banda dunya kowe ora digawe mati. Sing digawe mati kuwi amal soleh, perbuatan sing apik. Arpa bandane akeh. Ger golek-golek banda ora halal. Ora berkah, ora berkah. Katimbang aku ngulo karo wong sabrang ayu. Titi masih negudari gue sejati nih sopo. Orang manut bongo sebat dari putih rampok nih. Ayo terasa. Bel trending tergerak soal smartphone, dorong gojek tutup awal ini. Nyandak putar di pelaku kalimat roh, babar tegi jamus dari bos itu. Tandang dirayangi wong tua kebi bangganya di wong tua sing kaya dikajan kena go contoh kena go panuntun yang urib tumrapeng para putra putra panggil apa-apa dengan pengarap kue ya pak bersindang pengarap itu nak kepenak senyang guri ya kepenak melu-melu bersahabat ibarat wong nyupir pak. Garing nyupir apal medan, rim-rim dari api, apal dalan, sehingga tuna kalau turu bencok, ning beda, garing nyupir galu-galan, anak jadi gudagan, ditabrak baik, sing nunggang orang kaya itu. Kadang-kadang ya nasi tanya dulu paling sih gampang ini sih gampang loro rutin penayagan apa maning sih nang mobil kepenak mau nangari truk bedanya itu penayagan gue kayak gue yang disoram bulannya mengendi-ngendi apa isi darah nanti orang tuh ngapal gak ada serombongan sih ngurung di motor sih jitok ke jajah gargun yang ngurung dati ponokawan ya kanan dati ponokawan gumun-gumun deh duit gampang mau ngapa sih mas sama baru makin baik. Nah gak apa mong badiri yakon ya pada muli balik. Liswi sora usah dicondro si maneko wangu. Yen kowe gelem makmum karo aku nisoyo uripmu kepenak. Ayo diatur ke karo darah muli. Wih jamus lima sondro tau jamus. Yeah.
Sandirono Tata Raja. Semar aku nyebut orang terima Semar. Iki sapa meneh iki? Adine Kakang Prabu Kalimantoro aku Naramati Kalawaseso. Kowe duwe pangkat derajat ana marajamu niku ora sah mestine. Kula aku nyebut ora trima kanthi banget baning sedulur teh golarane ora tiga marang mati. Kakang ora kawistara saka kedheweng netraku ayo Semar. Enggal-enggal kowe manut karo aku ora manut sampurnake. Sampurna dhewe uripku ha. Bos. Bumi balik berasa angin balangin Naramati Kalawaseso Babar Kumbak Kiai Kalawangku Sakari Prabu Punto Dewo Inyong Jan bangga banget wira makanya Rika mah. Gerbangga tiru abang tua sing apik. Mikul dhuwur mendem jero kuwi ana werdine lho, Rek. Mikul dhuwur siapa, Mak? Temindake wong to sing apik ditiru go conto panuladan urip. Lah ndur mendem jero gerana wong tuwa sing temindake elek aja ditiru. Wajibe penting anak kuwi dudu perkara anak ndur. Salaman terus ngambung tangane wong tuwa. Itu li mung sare ngate. Ini ngager batinnya kowe orang bekti karo wong tua gopo. Ayo ketokno baik gunmu bekti marang aku kanti coro tiro sing apik. Aku wong sergem nyambut gawe, aku dudu wong melu, aku dudu wong sing seneng jegang ngungkang-ngungkang. Semar kuwi pekerja keras. Yen rekoso cerita rekoso sing kaya aku ora enek. Iya. Kuwi barat lungguh ana kloso kang wis digelar. Wis kepenak, wis merdeka. Mung kare nyambung sejare wong tuwa ae. Nggih ramane kira. Para manut topora, kira-kira kowe kudu nyempurna. Nyempurnake marang uripku. Kowe kuwi tunggal, payung tunggul nang. Lah niki payung nopo, Kyai? Iki payung tunggul naga. Nongko kanggo sono gegambaran nek bendaraku Punto Dewo ki tansah dadi pepayung agung sing kena nggo conto jalaran. Ngamarta senajan beda partene, beda sumune, beda agamane, beda golongane, ning negara Ngamarta kuwi rukun. Kanthi dasar tandhana dharma mangroa, senajan beda ning tetep siji. Nggih, kados kula. Bibimu eneh kok. Sing mau esuk ya, Mas. Durga ge genah kone Drona genah. Ngono dur lisuse dioncor-oncor nang. Masalah kepen masalah ramana
Suri gergete orang pamanenya kerembuyan kok masa mampu ngalah narama. Semar aku ngomong kapan nih kue bakal ngerang apa jinggo mbak gugun maku teman-teman kembali pangwasan ini berdorong dulu. Iya boleh si ngomong kayak gue sama pendito Durno. Durno gugun nih Durno kue mau tumbak cucukan orang anak Semar ini kepengen merang kamu jingga orang anak. Aku membangun kayangan-kayangan kapri badin murid darahku kui mau sesuk Bratayuda Jaya Binangun bisa unggul curite. Diajar kenan ini aja di kapal-kapal aja apa? Yang ngarep tiru debro ngomong ramane ora mampu tandangan ini menu singgung ora umat ngaranya berbeda. Remuk webi yang merata ambil kata rejen mau ngaku dengan orang apa-apa anggap apa wajah banget yang ngono udah kebanyakan jano kok bok ngono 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 ayo tapi ngaraku aduh aduh ngantem putih dong, juga ngantem dada. Bis, kula niki ngerti peraturan. Isin kula anake Semar kok ora ngerti peraturan. Nolak garing. Mesti sengaja. Asine ora sengaja wong dhuwur kono ya sing tekan kono. Terus perang yo perang iku dune ngantem iku kok nganggo bau gerak. Ngantem wong wedok iso padha desa pendhuwur. Apa padha desa pangiso ya wong kaya ngene kok diantem iki saru banget. Saru banget, saru banget. Aja maning-maning kang kitu liu du muhrim. Contoh ramane digoda sing kaya iki tetep ora kepengin contoh ge contoh. Ngantem ya ngantem iki aja kene. Aja kene ya to, nggih ampun mriki ora ngantem liyane ya napa dadah sapendhuwur napa dadah malah ngantem kene. Seneng rika nang alam dunya kesuk nang akhirat diketok. Yen gelem ngantem kene ne benar itu kan. Itu kan yo padha, Mbak. Malah ora rumah. Ora masalah. Yang wis bisa mbayang nah. Yang ngger perang ya perang ning wis ngukur karo kekuatane awake dhewe. Berkira-kira kaya-kaya paling-paling mung biji gitu. Arep ngantem ngomong salah sing diantem. Wong wis melu ngrewangi ramane tok wis bangga. Ya ke mas, jim setan perikayangan wis bali mas nganggo cepet dari siapa angel-angel golengan tuh malah setane bubar. Pojo malah dikeroyok bawang, dikeroyok gareng, keroyok petruk, terus sono ngamuk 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 ngamuk.
sange jagat pomongo-pongo panik nengapun caing mungkir merabak-abak ke sumirat kenaikan soroteng sorayu minggulan gunung kuno Mariko Doro Suso-so nyebut orang terimu tusannya pendintu turun jim setan muda bubaratan ngobrak-abrik semaling bangun kayangan korek-korek dadam Entah saya bukikan Gisono Manulat dan Katya Sesanti Joyo Joyo Wijayanti Surasudiro Joyo Diningrat Subrat Kaping Dharma Sukti Tan Sampi Darikan Rahayu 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 Wokan Nanggi Hosikum Manam Sita Allah Ilahi Tobi Kalidaya Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.